Wonten sing zalimul li nafsih, ngani ngoyo nyang awake dhewe. Ditulungi nggak tahu diri malah menyakitkan. Wonten ngoten niku. Kathah termasuk sing jawab kuwi. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Sallallahu Muhammad. Nggih. Yang kedua, klebu muhsinin sifat utamanya kan 3. Yang kedua, wal kadhiminal ghaidha, mampu menahan amarah, iso ngempet kanepson, gak gampang ngamuk, murang-muring, nesu, tapi punya kesabaran. Terlebih dalam berhadapan dengan masyarakat, kudu luweh akeh sabare. Orang berbuat baik itu harus didasari dengan sabar, karena yang diperlakukan dengan baik belum tentu membalas kebaikannya, betul? Loh, wong diapiki urung karuan bales ngapiki kok. Ngene iki lho, diparingi sembako setiap tahun kalih Mas Agus sering diparingi, urung karuan kok Mas Agus sih, Mas Has niku nyalon sok nang gelem milih ini urung karuan. Mulai ya kudu sabar ngadepi ngono kuwi. Tapi kowe ya kualat kowe nek ora milih. Halo. Harus sabar berbuat baik kepada orang lain, itu harus sabar dan jangan berharap balasan dari manusia. Kalau mengharap balasan dari manusia lebih banyak kecewanya daripada puasnya. Siap-siap kecewa. Guru berbagi ilmu, mulang maringi ilmu teng murid-muride. Lah kok berharap balasan ilmu teko muride, kecewa mboten? Kecewa. Wong tua membiayai pendidikan putra-putrine, ngantos kuliah lulus sarjana. Lah kok berharap balasan biayane dibalekke, kecewa mboten? Kecewa. Mas Agus maringi sembako ngeten iki nang berharap balesan, kecewa mboten? Ora mung kecewa ya ora ngira entuk potonganmu. Hidup ini harus banyak sabarnya, Bu. Jenengan ngadepi anak niku kathah syukurin apa kathah sabare? Kudu kathah sabare. Banter itu lah jawab. Ngadepi tangga niku jenengan kathah syukurin apa kathah sabare? Ngadepi bojo kathah syukurin apa kathah sabare? Lebih sering dipuaskan atau dikecewakan? Ya ora sabar bubrah. Ya soalnya masyarakat dimanapun itu selalu ada 3 level. Wong sing diapiki iki maceme ana 3. Ana sing sabiqum bil khairati biidznillah, cepat berbuat kebaikan dengan izin Allah. Diapiki sepisan, gek cepet-cepetan leh bales keapiane, tikel matikel leh ngapiki. Dibantu sepisan leh bantu ping 20, ping 20. Ditulung sepisan, sering nulungi, balesane luwih akeh. Niku sabiqum bil khairati biidznillah. Wonten sing muqtasid, tengah-tengah sedengan, niki hubungan saling tulung tinulung. Bakdo ditulung nggih ganti nulung. Mbok ora nyaut kok. Bar dibantu terus gelem bantu. Niku namine muqtasid. Wonten sing zalimul li nafsih, ngani ngoyo nyang awake dhewe. Ditulungi nggak tahu diri malah menyakitkan. Wonten ngoten niku. Kathah termasuk sing jawab kuwi. Mula lek gak sabar, nek sabar ku balesane luwih gedhe, wong gelase sing teko anyar ki luwih gedhe tenan. Allahumma sholli ala Muhammad.
Pun kula wangsuli ora usah ngingeti ngombeku. Aku ya ora iri karo sembakomu kok. Dilanjut mboten? Ana wong sing bakda ditulungi, bakda diwelasi, bakda diparingi. Wah, nek bales tikel matikel niku sabiqum bil khairat. Ini kalau dalam keluarga, hubungan keluarga, orang tua, terlebih ibu. Wah, tiang sepuh menika mbok diapiki sepisan wae karo putrane. Lek bales ngapiki tikel matikel nggih mboten? Apalagi ibu, cinta kasih sayangnya ke anak sungguh tiada duanya di dunia ini. Memang betul kasih sayang ke ibu itu kan tak terhingga. Hanya memberi, tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Kasih sayang ibu ke anak itu memang betul, hanya memberi tak harap. Mula paling seneng anak nyang ibune, paling seneng ngapiki sithik balese ibune akeh banget. Contone Leh Bodo. Sing anake dono Jakarta kae jane ya sudah sukses-sukses kabeh. Mudik mara nyang ibune, mara nyang wong tuane. Meng trimo gawake gula 2 kilo, minyak 2 kilo, roti kering sak kaleng sing cilik. Duit 200.000 wadahi amplop. Ning anak 6 digawa kabeh. Wah, tekan omahe wong tuane gek dibelehke ayam, tukoke sate, hidangan macem-macem disuguhke. Masya Allah niku wis bathi hitungane. Engko mulai anak 6 disangoni 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, jumlahe 600.000. Mongko leh maringi ming 200, wis bathi pira? 400. Balik nyang Jakarta bagasi mobil kebak. Beras digawake sak ketane, degan digawake sak klopone, nongko digawake sak tewele. Ana kates digawake pokok jeh sedeng jeh kamot dibleseke ngono kuwi ge anake yo ngragas. Wong kucing cilike dicangking kok. Bareng anake wis do bali nyang Jakarta, ibune nyang terasi omah karo lenger-lenger, alhamdulillah rampoke wis do minggat. Makanya kalau sering matur sak lawase anak ora iso mbales budine wong tua. Anak nggak mungkin bisa membalas budi kepada ibunya. Wong ibu tahu gembol anak, anak ora tahu gembol ibu. Ibu tahu ngeden ngetokke anak, anak ora tahu ngeden ngetokke ibu. Ibu leh ngramut anak niku suwi tur ikhlas. Anak ngramut ibune niku ming sedelok tur ora pati ikhlas. Grundel tok isine. Ibune lara gayane leh ndongake, ya Allah menawi pun paringi saras enggal disaraske, menawi jenengan pundhut aja suwe-suwe. Kuwi lek cara Jawa diringkes rak, ya Allah nang game ngono to. Lha wong ibu ngramut anak kuwi sing dintinti uripe anak. Lah nek anak ngramut ibune sing dinti apa? Ibu gelem genteni lorone anak, neng anak orang ngira gelem genteni lorone ibu. Ibu duwe anak demam, awake panas, leh nangis wengi nyang Gusti Allah, gek ditunggoni ora turu lho kuwi. Ya Allah Gusti, kula mawon sing gentosi sakite anak kula. Kula mawon sing sakit, anak kula sing penting waras. Ayo saiki anak apa gelem genteni lorone ibu? Ayo sampean misale duwe ibu wis pikun. Sampean gelem genteni pikune? Ya Allah Gusti, kula mawon sing genteni pikun. Ibu kula nang waras balik sadar ngono. Ibu kuwi duwe anak gek pilek irunge buntu, kebunton umbel ora iso ambekan, diapake? Dicucup, disedot umbel kuwi. Ayo jajal saiki ibumu umbele meler. Bu mrene Bu tak dilatane ngono. Mula sak hebat-hebate anak, sak jaduk-jaduke anak kok nglarakke ibune, aja arep-arep berkah uripe. Aja arep-arep selamat uripe. Kok teko terus ngombene. Makasih. Dilanjut mboten?
Lah nek sing hubungan muqtasid, hubungan saling, iku suami istri. Hubungan yang saling. Kalau suami setia, istri setia. Kalau istri sayang, suami juga sayang. Kenapa? Pelayanan ibu kok kurang memuaskan bapak? Ya karena pemberian bapak kurang memuaskan ibu. Maka bapak kalau ingin dapat servis yang baik dari ibu, bapak juga harus kasih servis yang baik ke ibu. Membelanjani 20.000 njaluk sate. Ya sandalmu jepit kuwi diiris-iris disunduki. Maka bapak kalau ingin ibu luar biasa sama bapak, bapak juga harus luar biasa sama ibu. Ngapunten. Kalau pengen istrimu cantik, yo beri hak untuk berhias. Tuh kayak kosmetik sing merek-merek ngono kuwi. Orang menterima mbok parut ke kreweng. Beri hak untuk berhias, istrimu akan cantik. Pengen punya istri yang pinter, ya kasih ilmu, didik dengan ilmu. Pengen punya istri yang solihah, didik agama yang bener. Ngono bro. Lho wong bapak niku yen ngendikane sae mangke ibu ngendikane nggih sae. Yen bapak ngendikane awon ibu ngendikane nggih awon.